Mula ganti kuwi sing tak piji prajurit Kipri gak perlu maju. Jauh. Siagake prajurit ana ing Kadipaten Parang Kencana. Sampun dipun keparangake. Kena kawiwitan. Para tamtamo. Hei! Yoga makarya. Estisan Jota lumaksana magica-gica. Tansya. Tansya. Anggone makarya waspada lan ati-ati. Kandyo. Kandyo. Srawung. Babar pisan dereng langkung prayogi monggo dipun pupu. Gus, Kok rame. sapa? Sapa kang dadi aran? Oh, dipun tepangaken nami kula Den Mas Bagus Haryo Pramuji. Sutaji. Are pesta. Den Mas Bagus Haryo Pramuji. Res.
Lajeng panjenengan menika sinten kok bagus-bagus. Wano ki, aku warongko utawa pepatih saka Kadipaten Parangkencana. Asmanipun RS Sutarosno. RS Rumah Sakit. Yo, Lho. RS singkatane rumah sakit. Panjenengan menika sing gadah rumah sakit. Ya, cetane kaya ngono. Saking pundi? Parangkencana. Kancono ingkang sepindah. Tlagorejo. Rogorejo. Heeh. Darjo. Ampun seru-seru. Bung atiku, sakwise aku ketemu kelawan kowe. Sebagus, gagah, pitikso, mudo tumaruno. Langsung asli galak. Galak siate lho. Kaya sapa? Kaya sapa? Super. Apa? Lajeng kersanipun minggah wonten pertapan Toyarong. Aku pengen pinemu kelawan Resi Pramujo. Sing dadi manca kaki ana ing pertapan Toyarong. Mergo ana wigati sing bakal tak aturke. Menawi napa niku wigati Aku pengen takon, apa bener ana wadon sing ayu kaya dene widodari kang mapan ana ing Toyarong sing jeneng Sriasih. leres. Tenan? Boten klentu. Ayo. Gawat Ersen, dipun lajengaken paman matur nuwun. Kabar sing wis kawentar kondang kaundang. Yen to Sriasih iku ayune kaya dening widodari ya apa? Wah, leres. Jebul Sriasih menika ayune menika sampun Kondang kawentar. nggih. Ana ing Kadipaten Parangkencana. Upama Candra ana ing alam kadewan kaya sapa? Wah, kados Dewi Sinta. Alam kadewan? Nggih, Dewi Sinta. Wayune. Edap ngedapi. Yen alam pewayangan Benten melih kados Dewi Sri. mulah malih tekoni kene. Wayu kanca boten. Kuwi alam pewayangan. Wayangan. Yen to ning alam selebritis. Kados artis Jepang. Sapa? Maria Ozawa. Yen to ning alam Wahyu Manggala kaya sapa? Wani benten melih Kaya sapa? kados Arum Somplak. Sanirunge kaya sedul lho. Ngertos boten? Ayo tenan yen ngono. Wayu. Karepku aku pengen nglamar kanggo pepundenku. Sinten? Sengkake pinangka dadi garwa prameswari. Lah kok mboten langsung pembundene mawon ing kamar. Aku mung dapur utusan. Pepundenku sono ning mburi niti kreta kencana diderekke prajurit Bondo Arta kang tumpu-tumpi tumpu unduk pinangka sasran nglamar Sriasih. Oh, ngaten. Piye? Oh, nggih. Hei, Ngapunten, kula teng mriki nika sampun dipun utus. Utus piye? Kaliyan Bupor Si Pramujo. Sok sinten kemawon boten dikeparengaken minggah wonten pertapan Toyarong. nanging kowe kudune iso nindingi perkara iki. Sing tumeka ana ing Toyarong iki omong sak dengah manungsa. Pawongan sing duweni pangkat derajat dhuwur, Hadipati, Nerpati, Pepatih lan para nayaka prajane. Nyubya kelawan pepundenmu Bopor Si Pramujo. Pengen sengkake pira paran para besok ana ing Kadipaten Parangkencana. Mula saka kuwi. Nggih. Ada jangkaku saka Kadipaten Parangkencana. Aku njaluk sedalan sak titik tak lakoke tumuju ana ing Toyarong. Sepidang melih pangapunten ingkang kathah. Nggih. Teng mriki kula nika sampun dipun utus. Bapak Pramujo nembe ngayah jejeban sanes wedal mawon kula atur langsung. Entah apa ora? Mboten langsung. Ora cok.
makaryon kumurus marane gawe kawatyo kala muira pera Resiko. Yo resiko.
Yo, bagus. Lampumu bagus. Dibuktikan kowe. Licik, Licik piye? wani mu mimpi sama Kene ora. dan pancen ke prajurit yang sekti manggoro. Ayo, doaci Jonda Wijaya sapa sebagai Ora usah sumber ana pengarepanku. Jan pancen kesatria kang luwe, kang pinunjul. Ayo. Ning papan kene jadon lawan aku. kamu jutaan sing bakal mu kasih kowe. Keparat aja mlayu kowe. Ora paksa. Kan kau jutaan ngono ha. Iki lho. Sawan, bakal nangkep lari.你们虽然没有血缘关系，但是Pikir nama kamu di ponsel orang lain itu sayang? Sampai lagi. Surat-surat saya tidak lebur dari Pangestu. Ya, siluman sana Yumagono. Wase. Oshe. Oh iya. Oh, wow. Ya. Waduh mati aku, waduh panas ya. Wah, gimana gol?